ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing wah dalah jagat dewa bathara jagat mangestungkara kowe wis nglenggana kowe wis ndodho wis ngakoni lamun to kowe dadi brandal dadi begal inggih ning kula nggadahi wewaton kula anggadhahi dasarmu piye anggen kula njarah rayah bandanipun para pejabat anggen kula ngrebut bandanipun para sugih menika mboten kok mikolehaken dumateng diri pribadi kinarya mulyakaken dumateng Narayana piyambak ning menika kula dum-dumaken dumateng para kawula ingkang gesangipun menika ngagak-agak delak-delak amargi menawi kula tingali ing negari Mandura mriki timbangan ngibaratipun malah saya jomplang tegesipun sing sugih saya ndedel sugihe sing mlarat malah saya nete-nete uripe kula mboten mentala ningali kawontenan ingkang kados mekaten mila anggen kula dados brandal dados begal menika sedya kula tekad kula menika suci lan rahayu anggen kula pengin mulyakaken dumateng tiyang alit sik nadyanto nganggo waton apa wae ngangge dasar apa wae sing jenenge dadi brandal dadi kecu dadi begal kowe pakarti sing nista milar saka waliring agama lan uga aturane negara aku ora nglilani sawangan Kokrasana wis dituwakake ana ing Widara Kandhang ucape Kokrasana diguguar wong pirang-pirang yen nganti aku nuturi karo adhiku dhewe ora kelakon tegese aku kelangan kawibawan lereno anggenmu dadi begal lereno anggenmu dadi brandal nuwun pangapunten sampun malih kok namung paduka ingkang paring dawuh ngendhakaken kula dados brandal utawi begal nadyan dewa mandhap ngasta gaman bledhek kula mboten badhe leren tetep kula dados begal tetep kula dados brandal Kotong tak lerek satu kaya sinepi cocok bang mawingo wingongis netro kocak ngondar halandir wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik dikandhani sing kanthi apik-apik parandene kowe bantah karo wong gerak Widara Kandhang kene duwe aturan sapa wae sing ora manut karo Kokrasana bisa ninggalake bumi perdikan iki. Tur sumbarmu macia-cia prasasat ngabangake kuping, aja kok mung dapure Kokrasana. Dewa mudhun nggawa gaman bledhek kowe tetep bakal dadi brandal apik kowe bagus tak regani larang kewanen. Ning gandeng kowe ra manut karo wong gerang raman karo Kokrasana. Kowe becik kowe minggat to. Yen ora minggat kursi sing tak lunggak keprunge. Dasmu ra modal gurune bapak. Parang karepe dhewe. Ngendel-ngendel. Tamas. Kang Kokrasana. Ndak aturi sabar yo Kakang. Kakang Narayana kae ngibarate jaran lagi megar. Ngibarate geni lagi ndadi. Yen geni kok musuhke geni tartamtu bakal saya muruk manghala dalan. Ning dhewe ora manut karo wong gerang, mergo lemu nuturi tembemu kasar kaya ngono kuwi. Isaku yo kasar kaya ngene iki. Kowe iso jane dadi wong alus mung pengen ra gelem. Aku ngelekake karo kowe, aku ora lali ning kowe iki kleru. Kok ngleroke karo aku sing dadi brandal ki Narayana. Yen kowe mbelani Narayana, minggat to pisan rasa kok tundung lunga ora kapan. Nesu. Nuturi. Pengajian. Harep mulang meneh. Kusik to. Kowe iki lek gelem ngakoni sak rombongan iki tuwek dhewe iki aku.
Wong tuwa iku kudune tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi. Wong tuwa iso malah nggih dolanan sing bocah-bocah iki. Aku ki ya ngelekake, aku ora lali. Sik to rungono dhisik. Aku Ramaido pancen Narayana ke kleru ning carane kowe iki wis bener ning kurang bener. Kurang benerku mapan nggo ndi? Kowe apa ora nyawang? Kowe ning Widara Kandang iki urip duwe tangga pirang-pirang. Mongko bapa Sagopa ki wis seda. Dina iki adimu si Narayana Bratajaya kok tundung lunga kok kene. Apa kira-kira kowe ora bakal risih krungu rasanane tangga? Well, sing jeneng Kakrasana, adike loro ditundung kabeh. Pol-pole warisane arep dipek dhewe, mesti ngono tangga-tanggamu. Lah enek tembung kaya ngene apa ora wirang iki? Nyatane nyepelake karo aku. Ya carane kaya ora kaya ngono kuwi, sing alus ditlateni ngono. Lah karepmu ripalungguhan iki piye? Kowe lungguh sing penak ya, dilerenke awake, ditentremke pikire, timbangane asam lambungmu kumat. Cah loro ke tak tututane tak jae bali ning Widara Kandang ngisin-ngisine karo dulur tukaran kaya ngono kuwi. Mongso bodho. Ya ya. Bayangan-bayang aku ngrembuyung kowe rawe lara ireng. Apa kira-kira kowe ora isin duwe dulur begal? Apa kira-kira kowe ora gila duwe dulur beranda? Ora. Nadyan to kowe dadi beranda, dadi begal ning sejatine niatmu kuwi tulus lan becik. Aku ditundung karo Kakang Kakrasana. Aku ya ditundung. Aku wis ora krasan mapan ning Widara Kandang mendina digetaki, dipisui terus. Mula aku tak melu kowe. Aku ki begal, aku ya iso dadi begal. Kowe wong wadon, yen wong lanang branda nggunakake kekuatane wadah, kowe ora bisa peperangan. Yen carane begal apa kudu perang. Nadyan to aku wong wadon yen gelem begal, gelem branda. Wong lanang-lanang kae tak kedhepi sisih mripatku, tak eleti nganggo ilatku. Nuwun sewu yen mung lurah-lurah wae bengkoke mesti entek musuh aku. Sik kaya ngono tembungmu, bakune aku nderek karo kowe ning ana paribasan Narayana Bratajaya. Mulih. Widara Kandang sing tuwa dhewe Udawa. Mula kabeh kudu bangun miturut marang perintah Udawa, aja ngisin-isini. Gelem ra gelem dina iki Narayana kudu mulih. Narayana kudu bali. Yen aku ora bali kowe arep apa? Yen kowe ora bali aku melu lunga kowe pisan.
Tek wong tek ra duwe adeg-adeg lho. Nyatane ning omah ya bener. Kok krasana iki muring ra nek enteke. Tangi turu nesu, arep turu nesu, luwe nesu, ngantuk nesu. Wong kok apa-apa nesu lho. Tetep melu dadi begal, Bratajaya dadi begal. Sumpahe begal bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa ayo. Hentik si penunggal patek nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sama aja di ndak kewalat lah iya bener kandamu ana wong sing nyeleneh wujude wong tek agu kaya ngene dedeke ya jane dhuwur tangane kiwa tengen kok dawane ra padha gondrong ning gondrong dangdut ketara yen cah desa. Sapa jenengmu? Tambuh marang aku jenengku Udawa. Yen didawakake jenengmu sapa kumplite? Udawa. Heran. Bocah ngendi? Bocah alas wulusan kene. Kowe dampyak-dampyak barisan saka ngendi? Saka negara Ngastina. Iki Raden Swatama. Kowe bakal menyang endi? Tumuju marang negara Ngamarta. Perlune
Nadyan kaya apa lan kepiye durung marem penggali Sinuhun Prabu Duryudana lamun to durung bisa ngokop getihé para Pandhawa. Kowe nyegat lakune barisan para Sata Kurawa ning kene arep ngopo? Bondo apa nyawa? Adyatri sang kapireng pinangkul kinempet kempet dosang reknaning bawana ya setukang walang ngati kowe yan gedibal to kowe Brandal bondo apa nyawa tegese abot bondo nglayang nyawamu abot nyawa gorene bandamu wah kowe dadi brandal dadi begal ning apes Ripalungguhan iki mergo adu arep karo sing jenenge Swatama. Kowe ngendhek laku barisane para Sata Kurawa padha karo ngemping lara genjah pati rasa kakean bebangan. Janji bandamu anggon-anggonmu mas-masamu ora kok wenehake marang Udawa. Hak pocok janggamu. Wah yo yen pancen ngejak kerengan sing prayitna lair batin tebak dadamu rang layang nyawa tak guroni batang ayo maju para ngarsa aku yen perang sing nyindeni anakku wedok saka Kediri sing sandingku iki ora menang guroni batangmu yo njajal srebek aja mung nyanyi ae ayo lho sekan jroning dewa mandi bodho celang padraipun
Jaya Broto dari putar lagu Sayuto Woro Sakti Wuryayo Pak dua bareng ragi grek menunggu saya Bu. Sona matek ajiku jaran goyang son goyanganing tengah latar cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk segara asap sun sabetake jabang bayine wong sing ana ngarepku iki teka kedhep teka kerep welas asih awit saka keparenge pangeran esek
Esek. Ya lah. Ini ada wong ayune kliwat nyukur iki sopo iki? Sopo kuwi, Dok? Ambuh marang aku. Yo, Jenengku Anis Kusumaningrum. Ting duduk. Ayune dengan kaya ngene iki yo, Dok. Ting duduk. Kuwi lek melek. Cak gedi. Dalem Omahmu gedi. omahku gabus. Wih, ya. Cek keluyuran teko kene. Ditepokake aku Adik Ratu Kestina. Jeneng kuwi Durma Gati. Durma ki tembang Gati iki penting. Seneng aku iki tembang karo Karawitan. Allah tanpa rupa aku iki gurune. Kowe arep ngopo kowe? Aku tak bloko. Piye? Aku kenapa bareng meruh karo kowe? Rasaku dek kaya kaprawasa dewaning asmara. Maksude Aku tresna karo kowe. aja kowe duwe bojo, kowe ra entuk melu kene. Ora aku isih legan, aku isih ijen. Tetati. Kowe ngeterne ning ngendiae karo aku gelem. Aku mung tansah manut karo kowe. Kowe lunga ning ndi ae tak tutke. Aku lunga nyabur gawe sewengi. Aku melu. Engko bar nyabur gawe aku kudu nabung sik ning kamar mandi. Aku tetep sabar ngenteni. Mesake kancane sing antri. Kabeh tok kebelet kono malah blamblung ora. Suaramu nek banter. Hah? Suaramu nek banter. Cek yai ini jajal kaya kemanaan. Wong dek sing salah kancane disalah-salahke. Lan nggih tipung iso lho. Aku tresna karo kowe, aku pengen dadi bojomu Durma Gati. Aku roh anggon-anggonmu, mas-masamu, aku pek seneng. Nggih. Jubuke kelat bau ki Mas. Gelang Mas. Iki cincin yo Mas. Kabeh iki sarwa mompyor iki sarwa mas-masan kabeh. Kabeh itu kok jaluk watone kacamataku aja kok jaluk. Aku ora ono dalan lek kok jaluk. Tak jupuke. Ayo Iki kelat baumu tak peke. jupuke. Wih, sing buri yo. Yo lho. Wih, lali lolo lulik. Gelang, Gelang alit yo. gelang mburi. Yo kudu. Ali-ali. Yo ali yo kudu. Kagemo ali a. Iki apik kabeh. Kalung. Ah, ngono. Udah bobo. Nek sing rong kok jupuk Apa? sing ning jero sarung. Emoh. Aku butuh mung mas-masan kaya ngene iki. Nek tekan lho, kowe gelem tape bojo lho. Aku isih karo kowe mergo suaramu apik tur tau dadi juara idol. Iya. Ya ampun, kobongan mburi kae apa? Endi bocah nek kobongan apa-apa. Kowe copet tenan iki. Ejan. Woi. Cekak. Dalah ting dong lulik. Wah, baik bandit tenan.
iblis rakyat dicolok. Wah, dudu karepe dhewe lek ku nglumpuhke gajian per bulan iki lho. Malah dicolok cilaka. Wedok dadi brandal dadi copet ra pantes babar wisan lho kowe. Kowe matek ajiku jaran goyang sun goyanganing tengah latar cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk segara asat sun sabetake wong lanang sing ana ngarepku iki teka kedhep teka kerep welas asih awit saka kersaning Gusti sek lho apa kae ngalor ngidul nggo bonang apa kae iki sapa po takon karo aku iya jenengku Trihastuti Retnawati saka ngendi kok ngendi aku pindah-pindah Triastuti lah kowe jenengmu sapa takon karo aku jenengku Setya Ditraksi yen ngono kowe kancane sing lho kae iya pancen ngono aku biasane nyambut gawe nyegati ya sak nggon-nggon. Senengane ngoyak-oyak arep absen. Aku nyawang kowe nek senenge kaya ngono wong ganteng priwatku kok. Ganteng nek nganti kaya ngono, pinter nek nganti kaya ngono, nabuh apa-apa nek apik. Aku iso mbayangne yen nabuh aku mesti saya apik. Aku pengen dadi bojone. Aku rapinen yo. Oh se. Kowe te njaluk tarabi bi. Apa pancen kowe ora lali? La ora lali karo wulang wuruk wur Mas Setya ngono gelange teh apik bar disemprot Mas iki tak suwune ya sing gurih cukup ana dhewe Mas kabeh atur nuwun kowe tak rapi tenan iya kobong neng mburi kae apa endi sing kobong ae kobongan banget ora ana sing kobong mergo kok apa kowe getek-getek ora kene ndak turu aku kowe tane lho
gumulung mangrempak ing wadya mangrempak ing wadya magire reh ronanggono rananggono magawe ya gelar piye kabare pangestune Kakang Narayana aku wis entuk mas-masan pirang-pirang kilo mergo lek ngapusi karo barisan saka Ngastina. bagus Kakang Udawa ya entuk mas-masan pangestumu entuk sak karung edan akeh banget campur bataku ya serah dadi apa mumpung ripalungguhan iki wancine tengah wengi para warga lagi nak kepenak anggene sare bondo kuwi dumen ana ing saben omah para kawula sing uripe keserakat nadyan to mung sak gram mas-masan kuwi mau aja nganti kowe do milik kabeh dono karo wong cilik lan sakwise kuwi aja nganti mandeg kepara kudu saya ndadi saya geni golek wong sugih dibranda dirampas bandane men antarane wong sugih karo miskin ora njomplang uripe ngestokke dawuh yen ngono sing lagi mledak dadi butuh akeh sing ngarani yen ning alas wulusan kene iki jenengku Brandal Suragentiri wis kondang alas iki gawat mergo kabeh padha wedi yen tak jarah rayah bandane tak ilangi nyawane nanging yo kene wetik wani kluyuran mapan ning kene mengko dhisik kisana nadyan to panjenenganmu kuwi kondang Brandal sing kejem nanging mesti isih duwe rasa pangrasa ya mung aku bakal nyuwun pirsa ing ngatasé panjenenganmu kuwi piyai sing digdaya Sekti Mandraguna apa ora luwih prayoga yen kaprawiranmu kuwi kok gunakake kanggo labuh negara kanthi srana dadi sentana utawa prajuriting praja
Aku dadi brandal, aku dadi begal mergo pancen aku serik karo pejabat negara. Sebab apa tek ngono? Mergo pejabat negara dina iki wis kelangan kiblat. Hanane mung wong murka lan serakah. Kawula dijiret nganggo pajek sing nekak gulu. Ning entek-entekane mung dienggo bancaan lan ngumbar kamurkan dene Sentana Praja. Mula aku dadi begal iki mergo sing tak jarah rayah kuwi mung bandane wong sugih, bandane Sentana. Lan duwite ora tak pek dhewe tak sebar marang para kawula sing uripe mlarat keserakat. Kisana yen ndak rasa sejatine sediamu kuwi bener nanging caramu sing kurang bener. Mergo ndadekake kahanan iki malah saya kiduh lan saya kisruh. Nanging lelakon iki dadi rusak sing miwiti iki pejabat negara. Kamurkan kuwi nganti kapan wae tetep ana mergo pancen kaya ngono kuwi isen-isene donya. Lah banjur apa becike kamurkan iki diumbar wae ora sah. Aku tumindak apik, tegese aku ora perlu cawe-cawe dandani bobroke moral. Kabeh menungsa ditandur ana ing alam donya iki duwe kewajiban memayu hayuning bawana. Bedae apa aku memayu hayuning bawana yen pancen nganti kapan wae kanistan lan kamurkan tetep ana. Bab kanistan tetep ana utawa ora kuwi yektine dudu perkaramu. Nanging sing baku uripmu tandurana kanthi pangibadah lan kabeh tumindak lan pakarti sing becik kuwi niatana ngibadah bakale bisa dadi berkah. Banjur dina iki apa sing kudu tak tindakke yen aku manut karo kowe Puntadewa? Aja takon karo aku nanging nyuwuna pirsa marang Gusti ingkang gelar jagat. Carane nyuwun pirsa piye? Carane kanthi sekung ing panembah tigening pangibadah. Yen pancen tekadmu suci mesti bakal ana piranti saka Gusti nyurung marang tulusing budi kanggo mbrasta sukertaning bumi. Begal kuwi ora bakal diayomi karo Gusti ingkang nyipta jagat tetep kuwi kanistan. Raden Puntadewa, aku banget ngaturake panuwun dene malah jeneng sira ingkang bisa narbuka wiwara tumrap Narayana ingkang tumindak agan tanpa paniti priksa kaya mangkene. Nuwun sewu. Syukur bagi sewu menawi jengandika sampun enget dumateng Purwadasita. Yektosipun ageng pangeman kula dumateng jengandika Kakang. Tek Kakang menika kados pundi? Kula kaliyan paduka menika sami-sami trah emat ing Mandura. Paduka putra dening Sang Prabu Basudewa utawi Prabu Basudewa. Kula putra saking Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Mongko Kanjeng Ibu Kunti Talibrata menika kadang anenipun Prabu Basudewa malah dulur dhewe nggih ngono. Abangmu padha laranten becik besok mendem baris Yayi Puntadewa. Inggih Kakang Narayana. Semanten sih katresnan dika dumateng ingkang Raka. Inggih.
Mila ripalungguhan samangke kula badhe sumpah mugi jagat saisinipun dados seksi gesang kula mbenjang tetep badhe dados rana pengayoman lan bebantu dhumateng para Pandhawa. Senono arek kok rabi. Kaya ngono kelakuane wong lanang. Ora tanggung jawab takon tak santet. Mengamu kaya tak nggih mlaku malih angel lho. Menika Permadi nggih ingkang estri adik kula niki. Runtang-runtung nggih pun akrab kok nggih. Nggih mugi-mugi lare kalih niku saged dados jodoh. Anti aneh-aneh neko-neko seneng karo wong wadon liya. Aja takon dosa lek mati tak dongane dadi mercon. Ora. Aja kuwatir aku tetep tanggung jawab. Sak menika kados pundi? Pangestunipun Kakang Narayana kula sampun pikantuk gegebengan kinarya pepagem. Nenggih mangke menawi kula ngemudeni negari Ngamarta wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Kacarita kaya mangkono. Jenak nggih nyimbal wacana nenggih satriya kekalih. Ucap para kaya ing ngambah dirgantara kemul mendung. Anenggih Jim dan darat menteleng mripate mandeng marang Puntadewa. Kebat kaya kilat kesit kaya tetit ya den saut ical saking Pandulu bingung Sang Narayana. Wang kunta kumpul patang gedhe kang sayang gongkara neng endi marep kakangku. Aku ora ngerti Yayi Bratasena kaya ilang saka Pandulu jinempa ning angin mau jagongane karo kowe. Mongko ora suwe maneh dhewe bakal dadi ratu. Parandene lakone kaya ngene njur piye? Sampai ora tanggung jawab jo takon susah. Sik mandek sik. Ora ngerti to, kahanan lagi genting kaya ngene lho. Runtang-runtung ora senengane. Permadi mlokam laku ya. Semayan mboten mlokam laku kula ngantuk. Iki semune sing nyidra ki bangsane Gandharwa. Sik Pandhawa duwe tepungan Gandharwa apa ora? Mboten. Mboten piye? Apa kowe ora kelingan nalika babat Wonomarta? Kowe duwe sing jenenge wong wadon sing kok tresnane rabi karo jenenge Jimantang. Rakelingan Jim Asmarawati. Jim kene Asmarawati. Kaya Anggara Parna elek mara tuamu. Diamput. Duwe bojo. Wewe duwe bojo. Karo aku lho sik Joko. Ayo karo aku. Alah ngidoni. Kaya ngerti lah aku senengane didoni. Ayo rene to. Sapa?
Anggara Parna para tuane Permati. Oh, wis duwe bojo to kowe Permati. Nggih. Kula mboten sengaja. Rabi ra sengaja ketang ndasmu kowe ora. Masane kok. Padune wen ra diseneni karo Sembadra to? Mboten. Maratuwamu? Nggih. Resi Anggara Parna utawi Jim Wilawuk. Yen dicekak Wilwuk. upama kowe njaluk tulung karo maratuwamu kira-kira piye? Yen kowe iso adikku PN ra apa-apa. Pun madosi jenengan pinten-pinten dinten lho Ngger. Enten apa Kanjeng Rama Anggara Parna? Nika Asmarawati nika pun kangen kalih jenengan. Barabi nika wis pirang-pirang sasi mboten jenengan tiliki nika mboten gelem mangan, mboten gelem ngombe. Meh kemawon dhek arepe lampus diri nyemplung sumur. Ngantos ngaten inggih nyuwun pangapunten awit kathahing pedamelan. Lah nggih ning manglunggarke tenggen Sendang Cintaka-pura mesakaken bojo kok dilerke kaya ngono kuwi. Inggih. Ana ndang ning Sendang Cintaka-pura kono. Udah kono. Bojo aku sik Joko. Senengane larane atine wong wadon. Domongi karo aku ae. Aku Joko sumpah nek sunate urung lho aku. Niku lak Bagong riyin. Nggih. Lah kok ya sik mboten tuwek-tuwek niku, mboten tuwek wong nika seneng terus kok. Kula badhe nyuwun senjata pitulungan. Kadang kula sepuh. Kakang Puntadewa dipun cidra kaliyan Gandharwa. Panjenengan rumiyin lak pujangga kraton Ngamarta undhagi wonten Ngamarta mestine apal kaliyan Gandharwa malenggah. Karo aku ora. Iki kaya pepatih Ndana Marta mbiyen Dam Darat. Sing ndok karepake piye? Nadyan kaya ngapa lan kepiye para Gandharwa do teluk do tunduk karo Pandhawa yen aku ora. Aku tetep bali lho. Tek penak men para Pandhawa ngerti-ngerti nampa kraton Kencana yasane Bathara kowe kena dadi ratu ning negara Ngamarta paton pinter nglangkai bangkene Dam Darat. Yen pancen kowe pengin dadi ratu dadi ora apa-apa. Aku ora pengin dadi ratu. Kowe dadi ratu ana Ngamarta tangeh lamun aku iso dadi ratu yen kowe isih urip. Mula kowe tak tugel gulumu dina iki. Weh Anggara Parna pengkhianat kowe padha-padha Gandharwa
ning merga anakmu dirabi karo Permadi kowe mbelani para Pandhawa. Para Gandharwa disuk karo para Pandhawa mapan ning Danamarta merga diapure Anggara Parna. Cangkemmu. Leleng pacake kowe asalmu saka geni bali dadi geni Sandarat. Wah! Oh! Woi! Mawit nem mas nuwun sewu menawi mboten lepat pamawas kula menika penemban Anggara Parna saking pertapan Cintaka-pura. Inggih Raden kaluhuran dawuh paduka Raden Puntadewa. Aduh penemban kula ngaturaken panuwun dene paduka paring pitulungan dumateng kula satemah Puntadewa luar saking bebaya. Dawah sami-sami Raden nuwun sewu. Gantos ingkang rinembuk kabar ingkang semebar bilih paduka Raden Puntadewa badhe kawisuda jumeneng ratu wonten ing Indraprastha. Inggih penemban malah sisandamel gandeng jengandika rumuhun pujangga kraton Indraprastha tartamtu pana dumateng bab tata ing ring kaprajan. Mila saking menika kalilan kula nyuwun pangestu sarta nyuwun dawuh supados Puntadewa sembodo netepi dharma penemban. Raden paduka tetela pengayomaning sagung para titah mestinipun boten badhe kewran dumateng lelampahan menika. Paduka menika piyayi ingkang wegik, piyayi ingkang wasis, piyayi ingkang waskita mesti kemawon saged ambabar mulya dumateng jagat ngamarta Raden. Kula pitados Raden. Nanging gandeng jengandika mundhut pirsa mila nadyan seklimah kalih klimah kula badhe ngunjuk atur. Nuwun sewu nggih nggih. Kalilan kula caos katerangan bab sejarah mula bukanipun kraton Indraprastha. Negari Indraprastha menika yasanipun Sang Hyang Bathara Indra ingkang pambanguning kraton kala wau
dipun tindakaken dening para Gandharwa kalebet kula menika ingkang kapatah mangka dados undhagi mila winastan Indra para hasta awit kaendhanipun kraton Ngamarta menika sak prawolunipun kagiwangan kaendran. Nah, menapa to sebabipun Sang Hyang Bathara Indrayasa kraton Indraprastha karana kangge nimbangi kraton Ngastina. Sang Hyang Indra paring dawuh bilih anut lampahing kodrat tedhak turun Sang Wyasa ingkang nami Pandhawa lan Kurawa badhe cecungkrahan rebab kamukten negari Ngastina. Lah kinarya nimbangi para Kurawa anggenipun ngregem Ngastina pramila Sang Hyang Bathara Indrayasa kraton Indraprastha dipun aturaken kagem para Pandhawa. Namung kemawon Raden, mugi kawuningan kraton Indraprastha menika kraton pujan, tegesipun saged mawujud karana pinuja mawi mantra tumrapipun para dewa lan Gandharwa. Dados kraton Paduka menika sipatipun suci, boten kenging kalepetan kanistan sarta kamurkan. Mila saking menika nggih wewanger menika kula aturi ngemut-emut menawi sak mangsa-mangsa kraton Indraprastha kinarya sesukan ajanging ngabotowan miwah dados pancadan kerusakan banjir darah wengising perang kadang ing mriku badhe tamat sejarahipun Indraprastha badhe sirna musna icang ilang tanpa crita. Aduh, penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamrih. Kula sanget jumurung sarta badhe munjung sedaya dawuh Paduka Penemban Anggara Parna. Lan awit saking pangestu Paduka kula ugi sampun anggadhahi gegebengan kinarya pepagem kalima sada mugi-mugi dados rana usada mulya wibawa tumraping jagat Ngamarta Penemban Anggara Parna.